jadi kita sudah sampai di situs atau lokasi Mbah Candi Sidomulyo yang berada di Desa Totot, Jatirejo Sawit, Boyolali. Nah, ini adalah situsnya. Ini hanya kelihatan ujungnya, padahal di bawahnya itu masih besar sekali. Dan untuk lebih detailnya tentang situs Mbah Candi Sidomulyo, nanti kita ngobrol sharing-sharing dengan narasumber yang kebetulan berdomisili di sini dan rumahnya juga dekat dengan situs ini bersama Pak D. Parmati Blontang. Oke, begitu. Niki kumpul para seniman santen niki. Ya, Kahanane ngeten niki pripun Pak Di Blontang niki? Banten. ya kanca-kanca seniman harus paham. Wah, seniman-seniman kaya ngene kurang prihatin opo. Sini piye Pak Di? Hah? Sebagai seniman, Solusinya harus bagaimana wong ya nduran kaya ngene apa ngisuran arek. Oh, ndak bisa. Solusine ngene. Solusinya ya Sini ale profesi. ya alih profesi Kaya Mbok bisa. D. Mbok D kan ada apa kuwi? Jeneng apa? Jeneng lemu. Oh, Nah. ya alhamdulillah wa syukurillah ya. Mas Ganto. Berkat dibantu karo mbokmu gede, tumpuan hidup saya neng ngene mbok wedok. Wah ya piye nak awan bunteli acar. Terus bunteli cap jahe, bakmi, nggo dodol keliling ora apa-apa. Solusinya kudu ngono. Beda nek aku. Aku anu dadi sopir Oh, sopir apa? tanpa SIM. Wah, lah Nyekel traktor. lah pesawat terbang. Nandur Lombok, nandur Timun. Penting positif. Yes. Pandi. Wah, lah. Pandi. Apa? Ya aku alhamdulillah neng omah ki ya duwe sampean. Tambene apa? Golek gawean. Oh, Anjir. adalah. Ya sampeanku golek gawean. Oh iya. Yang penting disyukuri isih sehat. Piye? Disyukuri isih sehat. Pada kesempatan yang terbaik iki, waktu iki, seniman-seniman naudzubillah min zalik nek kon sehat ora iso. Karena apa? Karena ya iki apalagi kalau kaya Pak Mbah Blontang wis kena psikisi lho. Psikisi lho. Otak wis kena. Kuwi enake mung lha piye kulino jejer wong ayu. Manggung. Kulino seneng-seneng. Kulino nyekel dhuwit. Ora nyekel dhuwit kok. Piye coba? Wes, penalaran kita itu wis tenang. Penyanyi neng sing rondo-rondo ora. Kok gantol. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Apa ya? Neng sing ayu ora ngono. Nek kita ngerembuk masalah penyanyi utawa kita awake dhewe iki ngerembuk malah seseorang ayu lan orane tergantung nawa itu ora atine awake dhewe no. Karena wong ayu nek guru tulisan bedan, nek wong ayu manis kaya bojone Danang lah kuwi. Ora gamban ora apa ayu lah kuwi aku cocok. Lah nek ora ayu bedakane nggo apa? Sing penting kanca-kanca junior dipengestoni. Aku seneng. Dadi modelnya kayak gini seniman-seniman kita kumpul. Jangan merasa kamu itu senior dan jangan kecil hati bahwa kamu itu masih junior, sama saja wong seni ra nang terap-terapane. Kita sama-sama seniman. Wis yang penting niatnya nggo menghibur. Ya, nggo menghibur kabeh, menghibur penonton sing duwe gawe gen seneng. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Wah, digawe benteran, Pak. Amin. Anu adik-adik ini ngopi kabeh ya? Ngopi. Ngopi kabeh. Mak ngopi kabeh, Mak. Iki kamu sing bahas teknik iki Ya, memang kita juga harus bijaksana menghadapan kasusnya. Ceritane gua mau piye cerita? Zaman dulu sebelum saya dilahirkan neng desa kene, Sunan Kalijaga sudah pernah mesanggrah neng kene. Ya, petilasane jeneng Sunan Kalijaga ada. Kuwi neng batu kotak candi Reca Gapura 2,5 meter. Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi pengawale pinter-pinter. DR ndelekke jeneng Sunan Kalijaga ning Klaten, candi iku digelimpangke, dikurepke. Sehingga pusaka-pusaka ajine
Kok ning Sunan Kalijaga kuwi dilebokke nang nggon reca. Nah ini iki lemah, iki watu. Kuwi diduduk ra gelem mendlep, diduduk ra gelem mendlep. Saiki mepet gini. Watune sak kotak meja ngene. Ya. Terus Candi Ki Awis Anggeni Kartosura kuwi karo Mbah Candi kuwi mung dijeboli terus. Di apa jenenge? Sanggar. Disanggari. Wes pokoke jebol terus kowe manggar Mbah Candi iki. Eneng wong garap sawah sukses. Kuwi nandur melon jaya, nandur iku jaya, saiki kono diyupi-yupi. Nah, kuwi lara-larae kuwi. Begitu sapa wonge sing iso buka Mbah Candi iki nginger kulon nginger iki lawang guwa. Iki lawang guwa. Ya, barangnya ada. Ya. Wujude eneng, dadi candi kuwi eneng. Terus nek masalah keberadaane gua, aku yakin, ainul yakin pol, sak pol-pole ada. Soale zaman aku jek seneng pikiran tahlil wiritan, zaman jek seneng mesanggrah nyepi, jek prihatin, kae wis tau sak pejagong karo lawange sing jaga lawang guwa kuwi. Wong sisihe kulone kuwi. Kuwi lek neng watu siji glempang medun-medun mung kaya bolongan sumur ngene iki. Kuwi asline blek. Ning wong sing nyerak kono sing arep niate arep munosika arep ora slamet. Sing Jogja kuwi nganggo mobil apa kaya? Putih. Nek dalane jeblok, nek do wiridan tahlilan no kayak nggon ngisor sukun ngono, jurang kae lho. Rene mlaku ning wong biasane wong ganjil, wong 3, wong 5, wong 7 bengi ngene. La ilaha illallah. Aku jaman dhisik nek injenene jek tunggon loster kuwi rawani ngene. Ono mancat kursi karo indra kaena perasane zat perasane awak krasa. Dek duwe obahe alam gaib ngerti lho. Dadi nek sing men aku percaya nek gur paribasane lawaran tanpa donga ngono mbok wis turu nang omah. Nggih, paling ora rak cerak karo wong sing iso sharing-sharing. Wacana pisan tok surat Al-Fatihah. Dari mulai a'udzubillahi minasyaitonir sampai amin. Tapi yang kusuk loh. Ini air putih, asli aqua, air putih. Jadi kok nek air putih kok nak mudar wah aku tur darat-darat polisi aku jur. Ngadeg. Kurang nggawa benda tajam to, Pak? Logam apa temiti? Logam. Duit receh. Oh, kok. 2000 ya. Ana temite. Tangane dikek mburi dingene kayak iki. Nah, iki jek kuat iki. Nah, pepete ngene iki. Pepet. Logika wong urip nek wis ngene iki kuwi ampuh kaya ngapa iki ndak punya kekuatan. Udaran di kekuatan gas. Ya toh, ndak punya apa meneh dicot-cot ngene ora duwe di kekuatan gas. Wis banyumu sing tok waca Al-Fatihah iki ombenen. Setengah kena turane nggo raup. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kono no, engko kene ngracai kanggo linggah. Nah. Iki mung tersentuh air tok lho, Al-Fatihah sak ucapan lho. Mung tersentuh air tok. Apa meneh kok gelem sharing-sharing rene, gelem dolanan rene, gelem jagungan sing luwih paham. Dadine kaya ngopo? Jajal lho. Iki ora sulapan.
Bismillahirrahmanirrahim. Iki wis rasa, pengkoh banget iki. Wis. Iki wis pengkoh banget, rasa sing kenceng tangane. Wis, tunggu. Ini baru tersentuh air. Sing ngucapke sing njaluk Al-Fatihah iki dhewe. Aku mau nglantarke kekuatan. Nek saumum mungkin nek gelem prihatin karo aku sering-sering sing lebih dari beberapa jam nangsu kawruh ngidulmu. Lho tak jawil kanggo sangkur nang kene. Sret. Babake ora. Nanti pertemuan yang selanjutnya iki mane tak coba. Nek mane tak coba tak unggahke meneh. Jasan gede.